Nggih. Nah, sampeyan ngene kene iki. Nggih. Nah, niki pertama. Senyata Plote kok yo mai terus wates terus tapi dupa biyane asu dupa kok nggih mboten paham mboten ngertos. Nggih monggo. Kok ngene kok iki apa bening apa ono formale? Bening. Bening kok botol apa? Nggih kok arek kok arek arek ngoten iku lho kersane. Ngono kuwi. Yo nek diterone terang botol. Lah nggih nyangke rong botol terus botol ngoten dijone iwak ngoten iku kok. Dijone iwak. Oh, ngono nek sampean kuwi. Nggih, pamasakan ngoten iku. Pamasakan kuwi. Nggih. Tentu sih untuk nanti kakak. Kamar atas. Iya, mau gua ditinggali. Tapi dia nggak ada lagi. Ini copi mau atau ditinggali mungkin darah ini kurang dingin nih. Ya saya sama nih, dekat nih, dekat kan. Walau dia namun terus terus nikah, nikah terus terus nikah, terus terus nikah. Kok betul nanti kakak yang terus nambungan. Ini aku, tadi sama tuh, saya dekat. Saya kerja nih. Nggih. Lah sampeyan ngene kene iki. Nggih. Lah niki paune pertamane awale ada arak. Ada tiyu terus niki pertama tuh bani minyak entek, lan iki minyak entek lho. Minyak terus yo nggih. Niki yo. Nggih, kendali niku. Halo. Anggur napa niki anggur? Ya nggih niku sama sama nggih. Niki anggur boten mendem niki apa madu. Campurane. Lah iya niku sama campuran. Sama rene iki, Bu, bukan anggur. Nggih, monggo. Sambal bumbu daging. Berarti sampean kan bisa ngomong gitu. Kok arahnya jenis ini pak, ini kayak gitu ya. Berarti sampean